Dol dang lanjut lehmu WhatsAppan, cek paket data ne yen entek tak tukok ne. Kanan Mas Eli ngoyen mantan nako no, kabarmu tandane iku ora rindu, nanging kangen kringet bareng awakmu. Sayur lan tukang gas, titeni bakal ngerti. Los dol dang lanjut lehmu WhatsAppan, cek paket data ne yen entek tak tukok ne. Sayur lan tukang gas, titeni bakal ngerti. Los dol dang lanjut lehmu WhatsAppan, cek paket data ne yen entek tak tukok ne. WhatsAppan, cek paket data ne yen entek tak tukok ne. Kanan Mas Eli ngoyen mantan nako no, kabarmu tandane iku ora rindu, nanging kangen kringet bareng awak.